Yeay, iki takjile wis teko, akhire buka puasa awake dhewe. What the hell, kuwi donat, cuk. Heeh, Ren. Sing kalorine 490 kuwi sing kandungane karbohidrat, terus gula karo lemak jenuh sing wis nginep 5 dina kuwi to. Mbah ra mudeng kuwi. Mau tuku ning dalan bae sih, Ren. Soale donate menggoda. Ya ampun, kowe ameh genosida kanca-kancamu kabeh iki to, cuk. Dikongkon sapa kowe? Hitler? Hah? Kok iso to? Iki digoreng apa dipanggang? Ora mudeng kuwi, kayake sing digoreng mau dikei minyak Ren. Nyawit to kowe. Huh? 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 Kok iso-isoe lho kuwi. Tak kandhani ya, cuk. Iki kandungan lemahe iso ningkatke kolesterol lho. Terus iso memicu penyakit sing jenenge kardiovaskuler. Iki dudu takjil lho. Luwih ke free pass ning IGD iki, cuk. Cek emang ora enek opsi sing luwih healthy lan sehat ngono kaya jagung karo kentang ngono ah. Ora enek sih, Ren. Mau ning dalan nemune iki tok soale. Kok iso to kowe, cuk? Kowe bagi-bagi penyakit. Kowe pengen wong-wong ning kene pengen kena gejala stroke to kowe. Hah, kok iso to? Yo wis nek ra gelem dinggo wong liya wae lah. Sik, cuk. Nek gorengane enek ra? Bruh. Nani? Huh? Piye to ki? Huh?